lunjak mati kacikra nanggang tampur nuli tanjak rupamu ting celone iki buron apa tak sengguh buron kang rene lawangku wewewe sing ora marai yo yo lawangku wewewe sing ora marai hihi apa dulu ini kaki lho? Meripate lera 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 kulite abang kera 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 ayo kak, entah ini mong kulite, ayo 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 mah buta ya bisa nembang buta yang ngelokor kak ya orang apa ngelokor sih terus nembang ngelokor itu rak dadi saradane iya bisa orang ngelokor buta coba ya bisa ndak coba iya, tak apa-apa wis tak karepmu. Ayo, mong kulite. Ayo. Mong kulite. Kok iso sendenan tangan iku lho mbok ya sing apa. Kok kaya wong ning pos kamling ae. Rindu. Iso nembang kok ngene iki mbok biasa lho. Maju sing apik. Dipirsani piyai-piyai kok. Mong kulite ya. Ayo, Kak. Nggih, Pak. Mong kulite ambeng karo iki ora kok kowe lho Kak, dudu kowe iki mung nyandra buta, ya ta? Nek kowe iki genah wong ayu-ayu ning wong. Nggih. Mula akeh sing tresna karo kowe nduk cahyu sakwise kowe dadi piyai sing ditresnani wong akeh, mula aja banjur ngadi-adi, ya ta? Oke sing nyenengi kuwi aja banjur duwe pambekan aku ngene oke sing seneng aja duwe pambekan ngono ning kudu luweh ngati-ati aja bolo oke sing gatekke aku mula kagunanku kudu luweh tak tingkatke meneh ya ta suaramu becik ya becik meneh nek meneng ta ora ora suaramu kuwi apik banget ya ta terus wajahmu wajahku kuwi ya ketok ya ora wajah wajahmu ku ya ayu ya ta saiki olehmu dandan wis iso ngadi busana ngadi sarira ya ta kowe kelingan ra jaman rung iso jarikan sing jariki Pak Mangun kelingan ra nah biyen jariki Eka ki ora kaya saiki apa ya piye ta sing gelung iki suci sing nyasak kuwi Dita biyen kuwi terus sing dandani nggon Rai ya ta kuwi Mbak Fahmi terus sing jariki Pak Mangun sing ngerut dhewe sing nageni dhewe biyen sing nganggo grita saiki bareng wis nyait ngleleng saiki wis sampe sinden nganggo grita aku lho aku sampe bingung aku yeah. Sinden pemayet jan dandani kok ayo saiki diaturke tembang dandang gula ketingale kok Sandi Asma Sandi Asma menika Ki Kondang Sutrisno Kondang Sutrisno Pak Kondang Sutrisno. Bapak Haji Kondang Sutrisno. Nah, catosipun menika mboten Sandi Asma. Terus nanging mengku napa niku Bapak Haji Kondang. Karepe iki piye? Anu niku lho, apa sing kuwi omongan kaya ning iki dipirsani wong akeh kok mengandung. Oh. Mengandung. Dadi Pak Kondang mengandung. Bawane niki lho, mengandung unsur-unsur. Nggih. Bapak Haji Kondang. Oh, ada kata-kata untuk beliau Pak Kondang. Yeah. Ayo coba ditembangke. Oke. Okay. Kintinganipun Bapak Dwi Jo. Bapak Dwi Jo iki mbok digandeng, Bapak Dwi Jo. Bapak Dwi Jo. Nano nano. Ya ndak punten, Bapak Haji Kondang. Pak Deparno. Wonten tulodhutani wonten malih tulodho utami iya aku ora budhek ngono kok jlentreh-jlentreh iki lho iya mbok menawa suaramu apik ning ya kuwi nggih nembang ki aja karo merengut ya ta karo mesem
karo mesem. Ayo no, ayo coba. Nano nano. Ayo. Wes buta mesem terus aku. Ora buta widodari. Ayo tutuke sik. Aku nek buta ora. Tutukno sik. Ayo tekan. Ayo. Aku srok lampu semprot usrah roh blang sak iki. Sing nano nano. Piai luar peputen sembata. Hup. Mesem. Nah, tutuk ini. Bar guyu mesem. Eh, bar nembang mesem. Anu. Seneng dono ikhlas wewe. Betul, seneng dono ikhlas wewe. Nggih, wong kula wingi badhe paringi rebab kali bapak kondang lho. Wah. Eh, Dian. Nggih. Terus anu bocah iki rene neh. Wis bosen to, aku yo nyauri ngene. Wayange dereng aku. Pokok terus ngalup. Dereng rampung. Oh iya. Jangan wayangan rong rampung tak tinggal balik kok rindu. Oh iya, alah. Sing rindu sapa? Ora mesti kok ndak ora. Iya. Ayo gas 3 kilonan, ayo. Nono. Budai. Nah. Iya iki. Anda pasar sadarum. Mesem. Nah, no tutuke. Bopo kondang anda pasar sadarum. Iya ya. Budaya wan. Terus. Kondang Bekasi. Betul. Terus Uga kolektor wayang. Hah? Tuhu tresnanipun. Bener, beliau adalah kolektor wayang. Kowe ya. Ngerti tak? Ngertos. Wayange agemane Pak Kondang kuwi ning Selawe Kotak. Pun Selawe Kotak. Wah, kehormatan yang sangat luar biasa cangik didawi buka wayang kotak apa kuwi wayang lawas. Loh, ora hebat. Anu berarti wayang yang sudah lama. Heeh. Aja kaya Nanda. Pripun? Mlebu ning lantai loro ta kuwi? Nggih. Ah terus ning nggon ruangan jejermu ta? Nggih. Dheke lemune wah Pak Kondang niki nggih kolektor wayang, nggih kolektor gas LPG jare. Kuwi pancen usahane kok kolektor gas LPG. Peh enek pirang-pirang wernane lho. Lah iya. Kok kolektor gas LPG wong usahane beliau kok. Usahane beliau ya ndak kuwi senenge. Ayo. Peh wis dikek wayang to, kapan nemu wayang? Alah. Ya Nduk. Nggih, Pak. Natoyo para dalang. Terus aku ayo mangertu nggone Pak Kondang nih. Teng dalu, Pak. Omong ae. Ayo. Nggih. Angesuhi organisasi pepadi. Nggih, angesuhi organisasi pepadi. Terus Bapak Kondang Sutri. Tepuk tangan para kadang pengrawit dan beberapa. Matur nuwun dhateng njenenganipun Bapak Sukiman ingkang sampun ngripta hebat sangat. Niki wonten tali asih Mbak Eka. Nggih. Saking beliau Bapak Sukiman Rp1.000.000. Alhamdulillah matur nuwun Bapak Sukiman. Kok kowe kok matur nuwun. Lah nggih, kagem sinten? Nggo ibu-ibu. Ibu-ibu aku ya ibu-ibu. Karepmu. Ayo nembang sik. Nggih. Kepeling, buka celuk, irama langgam, mengko sing kaping pindhone kur didangdutke. Monggo Mbak Eka, ya Nduk. Yen wancine tansah cedake miki lho. Yeah.
no Mbak Nova ayo jumeneng nyedaki EK kene. Yuk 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 yuk. Dening Mbak Suci.